namanya sinten toh? Iki makame Mbah Buyut. Asmane Mbah Suryo Dirojo Mangkunegara Notogomo. Nah, Mbah Suryo utawa Mbah Buyut iki biyen kuwi kaum ning desa iki. Nah, critane kaya mengkene. Piye? Saiki dhewe dos pira kowe iki? 5, Mbah. Ayo sih ngarep sih oke dan kudu warek wedhuse. Nggih, Mbah. Ketemu Mbah ya. Iya, iki wis do rampungan pokok do neng kene iki. Sampun, Mbah. Gonjangan apa iki mau? Lan gori. Wah, aku engko diteri ya. Nggih, Mbah. Tenan lho iki tak teni. Nggih, nggih. Nek do bali wae wis awan, ayo. Nggih. Alah iki malah ana sing turu-turu barang iki sapa iki? Hei, nggih. Ngopo kok malah turu iki? Kula ngelih, Mbah, dereng dahar 3 dina. Walah tenane. Nggih, Mbah niki. Ya engko ning omahku. Nggih. Aku kuwi diteri jangan gori jare. Nggih, Mbah, nggih. Mangke tak mriku. Tenan lho. Nggih. Bali wae wis awan, ayo. Mbah, adone endi iki? Ngutungi kayune ya, Mbah. Kayu. Walah, sithik-sithik wae ndak kesel. Oh, iya, Mbah. Wah, wis awan ya hene. Ayo. Do bali wae ayo. Iki wis wayahe luhuran ayo do luhuran yang langgar bareng aku. Walah. Nggih, Mbah. Nggih. Yo laran yo. Oh, Mbah Gomki apian yo nek arep adil. Nilai lahan iki kanggo makani kudu sak dhewe ben ramati. Oh, oh, oh. Mbah Gomki. Yo sih, boleh gak tinggalan. Nampaknya ini lahan mereka bercocok tanam. Tetapi kenapa tidak ada orang? Lapor tuan. Iya, ada apa? Hasil bumi yang diserahkan ke kalian hanya sebagian. Yang sebagian lagi dibagikan ke rakyat. Oke, saya urus. Sana pergi. Apa ini tuan? Apakah kamu rakyatnya Mbah Kaum? Iya tuan. Apakah kamu menerima hasil bumi dari Mbah Kaum? Iya tuan. Berapa orang yang menerima hasil bumi dari Mbah Kaum? Semua warga yang ada di sini tuan. Oke, sana minggir. Mbah, Mbah, Mbah. Nuwun, Mbah. Nuwun. Mbah, Mbah Kaum. Nuwun. Mbah,
piye nopo? Mbah, kula wau dijegat londo, Mbah. Nendi? Teng nganu kebon kulon mriko. Linggose. Oh, nggih. Linggose ngene. Piye to pian nopo critake kene? Kula wau niku ditangleti kalih londo, Mbah. Tangleti apa? Londo tekan-tekan ndi? Wau niku kula ditangleti nek lahane sek kebon kulon mriko niku nggene sinten? Jujur jawab apa? Nggih, nggih jenengan. Aduh, ngopo ya kok londo tekan-tekan iki? Ale, krungu-krungu niku londone golek jenengan, Mbah. Golek aku? Nggih, Mbah. Wah, ngopo iki? Gegear ana apa-apa iki? Wah, nek ngono kuwi nang omahku wae iki ngancane aku ya. Oh, nggih, Mbah, siap, Mbah. Wis yo, mlebu ngombe-ngombe wae yo. Oh, nggih, siap. Monggo, Mbah, rumiyin. Esok mangkat ing kebone Mbah Kaum, nek Mbah Kaum weruh itu bakar berasa bakar iki. Esok rondo e, tak tutki we. Wah, rene iki rondone. Wah, tak tutki we kok alon-alon. Dong apa esok-esok istrinya? Apakah ini benar rumahnya Mbah Kaum? Iki tenan iki omahku, Tomai Mbah Kaum. Jangan bohong kamu. Tenan iki omahku. Ayo ikut. Ajo. Ayo ikut. Ajo ngene ndi to iki? Ayo ikut. Ojo. Ayo ikut. Ojo di rumah. Ayo ikut. Iki kepiye iki? Ayo ikut. Ngene ndi? Ayo ikut. Suara apa Mamak Dor mau? Lah. Ngopo kowe? Wih, sapa iki? Wih. Ayo ikut. Pegang. Ayo, ikut. Ngopo kowe? Toh, ngopo toh? Wih, semangat iki. Kowe tulung kowe. Wih, tulung kowe. Tulung kowe. Ana apa? Nganu, nganu niku sik wae sing ayem niku. Nah. Pira nopo Nganu. Cita mati karo Mbah Kaum digawa londo. Mbah Kaum digawa londo. Yo parani markas wae yo. Parani pas radio to dijak rono. Yo parani yo. Parani yo, bayi parani. Mbah Kaum, balik Mbah Kaum, balik Mbah Kaum, balik. Anda ngapain di sini? Mulai Mbah Kaum. Wis ngokok kene sik wae. Kranjingan nak untung ora ketembak cocok. Ayo. Untung. Wah, kesel iki. Wah, nek wong telu tetep kalah tenan iki. Ayo. Esok mending lumuke tangga-tanggamu dijak nganu wae marani nggon Mbah Kaum kono. Yo, esok ngumpulke wae. Wah, wis sore. Wah, wis asar sak ibali sik bubar kabeh. Yo, bubar. Klonun. Klonun. Jo. Hei, Mbah Kaum dikono, hei. Mbah Kaum dikono. Ayo. Metu. Rewang Mbah Kaum. Yo. Yo. Ayo, Mbah nulungi Mbah Kaum. Di kolong do Mbah Kaum ki. Tenan. Yo, tak tunggu kancane jo lupo. Yo. Trip. Oke. Thank you. Kenapa setoran semakin sedikit? Jongko! Boten, saat ini lagi masuk pacaklek tuan. Apakah kamu store di tempat lain? Jangan diam saja. Boten, saya itu. Pulang boten store tenggen liane. Apakah kamu sembunyikan hasil buminya? Hasil bumi boten kata. Rakyat pulau pun neng langsung. Jangan bohong! Saya itu, boten.
rakyat kula pun jenengan paksa kerja rodi. Cepat kau lambat. Rakyatmu harus menyetor kepada saya sesuai perjanjian kita. Kalau tidak sesuai perjanjian kita, kamu dan rakyat-rakyatmu akan kami siksa. Siap tuan. Jangan diam. Siap. Bakaum tidak ada di sini. Kok ada Bakaum? Tidak ada. Kebali wae saiki kono. Kebali. Yes, sediko dawuh Mbah Kaum. Pulang, pulang, pulang. Ceritane Mbah Buyutmu biyen. Dadi yo perjuangane Mbah Buyutmu ngusir Walanda kuwi yo abot demi kemerdekaan bangsa Indonesia, negara Kesatuan Republik Indonesia iki. Dadi kowe lisinau sing pinter yo nok yo. Sesuk dadi dokter neruske perjuangane Mbah Buyut. Ya, saiki diparingi Mbah Buyut